Nek ukuran wajar nggih mboten tartil lan mboten leres. Ini jenengan tangkleti tiange mboten mungal ngoten. Rumang sana ya wis wasnya kursi yus sama wati wal ardh. Wong IP kula nggih ngoten niku. Nganti akhire kula pengen ngimami. Lah nggih akhire kula pengen ngimami. Aku rumangsaku ya wis maca ngono iki, aku ya wis tak ya ning nek direkam gak ana kuwi. Ar-Rahmanir Rahim gak ana Ar-Rahman Rahim ngono tok ya. Dadi mulane kowe rasane ngimami, mbangane gawe ragu-ragu nek kowe salatmu dhewe sah ning nek ngimami engko mundak. Lah nggih niku wau nggih. IP kula kula penging. Nek cara dheweke dhewe mbok takoni munine ya wis genep. Niku namine groyok ngoten niku. Lah akhire nggih nek wacanmu dhewe sah. Ning nek mbok nggung imami sakake makmume. Sebab makmum ada yang berkeyakinan wasya kur wasa gak ngusi yuhu iki. Lah kan ora genep. Nek wacane Quran ora genep ya ora dadi upamane Fatihah kok ana sing ra genep niku salate dadi rasah. Ning nek sanese Fatihah upamane surat-suratan ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun naum ngono. Ngerti-ngerti naum. Biasanya terawih ngono kuwi. Penyakitnya terawih. Dadi nggih nek sing ora ndadekno ikhlal tenggene rukune salat mboten batalake. Ning nek Fatihah kok groyok ngoten tetep mboten sah kanggone sing makmum. Mula nek enten imam sing ngoten niku kudune menyadari. Lah untunge kula niki tuwa dadi adik kula IP kula kandhani manut. Nek ora mesti ngeyel. Ngaku wis muni ya rumangsamu wis muni ning nek direkami gak muni. Nggih kerep ngoten niku nggih leres njenengan takokke niku jawab niku kathah sing nggih nek ngimami tahlil ya ora apa-apa ya. Upamane anu ya dilekke nek ndek wis mongso wis ya wis wong. Upama dosa-dosa tanggung dhewe awake ngene ngelekke ya wis. Tahlil rasah barangi ra ono. Nek menyangkut salat dan menyangkut rukun itu memang enggak sah. Tapi kalau enggak menyangkut rukun enggak. Wonten malih pertanyaan oh, niku mriki Bu. Oh monggo nggih. Niki riyen. Nggih monggo. Yang saya tanyakan dari surat Al-Fatihah yang terakhir nggih. Dari sisi redaksi Pak Yai. Terus di situ ada ucapan setelah hawadin an talib ghairil maghdubi alaihim. Nggih. Di situ ghairil maghdubi sama waladdallin. Cara mengapa itu pakai ghairi ya belakang itu waladdallin pakai la. Itu apakah sama? Nek ngarep siratal ladzina an'amta alaihim kok terus ghairil maghdubi alaihim kok ora lal maghdubi alaihim ning ghairil maghdubi alaihim sanes tiang-tiang ingkang panjenengan bendoni kok ora wa ghairil dolin kok ora wa ghairil dolin ning kok walad dolin niku sebabe napa ngoten nggih nggih wah ya ora ngerti nek sebabe kula wong niku redaksine kenging ngene Gusti Allah ngoten niku mboten ngerti sebabe ning menurut pengertian bahwa dengan ghairil maghdubi alaihim itu jauh sekali. Sing kula suwun niku sing dalane tiang-tiang ingkang panjenengan paringi kenikmatan, sanes tiang-tiang ingkang sami panjenengan bendoni. Lan ugi mboten, nah dadi kalimatnya tinggal nunut, lan ugi mboten ingkang sami kesasar. Jadi kalimatnya itu sedemikian sederhananya dan juga tidak yang tersesat.
Nek sing ghairil maghdubi pancen memang lebih jauh daripada dzalim. Mergo pancen kene iku wong ngerti janjane ning ngeyel mulo ghairil maghdubi alaihim waladzalim. Nek takoni sebabe napa kula mboten ngertos. Nek dari pengertian bahwa memang kalau yang ghairil maghdubi alaihim lebih jauh. Artinya lebih jauh nu lebih adoh dari an'amta alladzina an'amta alaihim. Ngaten nggih? Niku monggo wingkingipun. Bulan Dzulqa'dah utawi akhir dari pihak desa tiap-tiap tahun mengadakan kegiatan wayang kulit atau kegiatan seperti itu hukumnya apakah berubah, apakah makruh, apakah dosa karena itu mengambil uang dari desa ya, terima kasih. Wayangan dalam rangka apa? Aku jane ora paham apitan iki apa to. Niku nek cara rumiyin namine sedekah bumi. Sedekah bumi niku sing asli rumiyin mboten sedekah bumi nggih, rumiyan bumi. Nggih. Mboten apitan nggih mboten asline jaman Sunan Kalijaga rawuh. Dakwah niku anane wong padha kumpul-kumpul romean lajeng sami mbleh kewan ana sing dipendhem nang tengah perapatan, ana sing dipendhem nang sawah, ana sing diguwak nang laut tergantung nyambut gawene. Nek nyambut gawene nang laut ya dilarung nang laut ndase, nek sing wong tani ya dipendhem nang sawah nek kanggo keamanan desa dipendem nang perapatan desa. Niku biasane jaman dereng Islam dugi menika dipun tandukaken ingkang paling sepuh ingkang nandukaken niki dujune pundi Pak? Katon Sari. Katon Sari. Para sedherek menika kajatipun sedaya rakyat Katon Sari nggih. Ing pangajab rakyat Katon Sari ngawontenaken rumiyan menika ngacaos dhahar dumateng sedaya Danyang lan Kiai Danyang Nyai Danyang. Pinaring ngono wilujeng wilidodo niring sambi kolo rik nekso dining Bapak Adam Ibu Kowo kakang awak ya di hari-hari. Rik nekso dining Kiai Kliwon Nyai Kliwon Nyai Danyang Kiai Danyang. Danyang jaban gedek njiron gedek wetan gedek kulon gedek kidul gedek lor gedek. Jaman pian ngono kuwi Pak, kula cilik kula emot ngoten. Nampun ngoten niku mengke terus wali teko nang kene iki ora oh kuwi bid'ah dolalah neraka ngoten iki mboten. Nek ngono menawa awake dhewe urung sida Islam. Dadi wali teko kene iki ora langsung wah kuwi ora ana Qur'ane ora ana hadise bid'ah dolalah neraka mboten. Di delok sik lha apa to kuwi niki syukuran ingkang bau reksa bumi. Oh kok syukuran nggih matur nuwun dipinaringan paweton bumi oh kuwi nek cara islame ya tasyakur tasyakur syukuran nang gune lha sing disyukuri sapa sing di nggih ingkang mbau reksa bumi nggih ingkang para danyang-danyang danyang jaban gedhek jeron gedhek wetan gedhek kulon gedhek kidul gedhek lor gedhek. Kuwi danyang pian orang mbok celuk mau. Eh danyang pian bahaya. Lho nek ora rido orang mbok celuk ndek ngebleki awakmu ora rekoso kok. Ayo kudu diceluk, cilik o danyang mbok celuk kabeh danyang pasar, danyang terminal, danyang kuwi. Ku nek ora mbok celuk siji iso bahaya. Celuk kabeh angge kedangon. Padha karo pengajian pejabat mbok celuk siji-siji kuwi kliwatan siji ngamuk. Yang terhormat Bapak, mulai RT diceluk, RW diceluk, nganti kepala kelurahan sampai camat sampai bupati celuk kabeh. Sekdes e ora mbok celuk. Ngono kuwi esuk-esuk njaluk surat keterangan nggone sekdes kula nuwun apa nyun surat keterangan. Apa sekdes isih kanggu to? Ngono kuwi lho. Perkara pengajian ra diceluk wis serik kok. Kuwi nek mbok celuk siji-siji ngono kuwi. Apike celuk siji wis sing paling gedhe. Bose danyang.
Kowe anggere nyeluk bupati ngono, RW, RT Semarang wis ora ngamuk ora apa-apa ora. Ekdes barang ora ning kabeh ora usah diceluk-celuk siji wae sing paling gede. Yang terhormat Bapak Bupati ngono malah wis menengae kabeh sing cilik-cilik ora diceluk ora apa-apa. Lah kowe nek nyeluk Danyang siji-siji ngono kangelan, tapi celuke bose Danyang. Sinten ora ana bos Danyang kejaba Gusti Allah ngono. Carane wali dakwah ngono dadi celuke bose pol-pol sing paling top ngono. Dibenerno dene soal sing asale dipendem nang gone sawah dikandakno aja kok pendem. Pendem nang jero weteng. Ora mubazir ngoten lho dadi mergo nek cara ajarane agamaku as-sadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah kuwi iso tolak bala. Dadi le nyembelih wedhus ya tetep, oleh romean ya tetep, mergo syukuran kuwi ya apik, ning sing bangsa syirik mpun disingkirke. Lah sing bangsa hiburan, bangsa wayang ya ben wong hiburan. Ngoten wayang ora. Wayange nek mula desanan Kalijaga ora diguak. Gawe lakon nek ngono, bisane dakwah gawe lakon sing jenenge lakon Dewa Ruci niku karangane Sunan Kalijaga. Lakon Dewa Ruci niku resmi karangane Sunan Kalijaga. Dadi wayangane tetep dadi wonge akhir dari situ mendapatkan mauidzoh hasanah. Jadi pancen beliau itu cucuk tumbake mubalik Wali Songo niku tenggene Sunan Kalijaga niku. Sing iso nelukke Brawijaya nganti mlebu Islam nggih. Sunan Kalijaga niku. Nggih, mulane kula nggih niru sithik-sithik kali Sunan Kalijaga. Wong du seneng nyanyian aku ya nggih nyanyian ngoten nggih. Ndamel lagu-lagu perdamaian niku karangan kula niku tamulan kula. Urung tau ngerti to? Lagu perdamaian yang terkenal itu penciptanya jelek kayak gini nih lho orangnya. Nggih niku dakwah. Jadi upamane desa kok nganake napa? Apitan wayangan asal ra ono ngombe arak, ra ono judi, ra apa-apa. Ora ninggal salat isya, ora ninggal salat subuh nek kala-kala ndelok bal-balan Barcelona karo Madrid ya ra apa-apa. Hiburane nek njur nang kono ono judi ono ngombe arak mboten kenge. Nggih. Lah kita perlu mewarnai apitan itu. Mula kula mboten nyerike wali, kula ming niru wali mawon. Apa yang kurang kita apike sadurunge pengajian, sadurunge wayange anu ana mau itu hasanah sik ana pengajian sik. Nanti niku kula lampahi. Dadi wayang dalam rangka syukuran sadereng wayang kula ngajiri. Dadi bar ngaji terus langsung gung gung gung. Ya tur. Kenging-kenging mawon diwarnai, diwarnai. Ampun di. Nggih. Nggih. Ampun ditolak ning diwarnai, nggih. Bil hikmah niku. Wonten malih? Nggih. Oh nika, iki sing kepanasan dhisik kan. Saake. Nek sing kademen niku gari-gari ra apa-apa. Monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ruko. Urung genep. Kok iso selalu lho piye ta? Nggih, nggih. Oh, nggih. Sering, ampun selalu ning sering. Nek sering nggih, nek selalu ya ora. Nggih, nggih. Niki perlu sangat sebab mbok menawi bertentangan kali keterangan kula. Ngendikane Pak Bukhari wau nek tiyang kekurangan maca sak padane ora bismillah ngoten mawon dianggap ora maca Fatihah. Nek ora maca Fatihah rasa lah mongko bapak niki wau tahu makmum Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Mau imame wis ruku. Lah niki nek kula melok rukuk kan mboten genep Fatihah kula. Nah. Kula aturi pirsa bilih mengaten menika panjenengan kelebet makmum masbuk. Napa? Ora dikbuk ning masbuk.
Mas Buk niku wong sing didisi keri berarti. Dadi makwo Mas Buk niku piyambake asal menangi rukuke imam pun sah untuk sak rakaat. Apa mana kok iso bismillahirrahmanirrahim imam rukuk ya melu rukuk. Fatihah pun ditanggung imam. Malik yaumidin imame rukuk, rukuk. Nek diterusno dhewe nganti sak rampunge, nganti keri rong rukun dawa berturut-turut malah rasa. Aku rung rampung tak tarbungno. Imam kesusu. Lho, imam kesusu pancen kerep lho. Lah nek tarawih kae rakaat sing nomor 2 kan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tak kira ki arep maca surat dawa tuwas aku ku ya maca Fatihah. Lagi tekan iya kana budu wis balak kono wis ruko. Kulo nggih kerep kalih jenengane mboten selalu. Jadi Fatihah ditanggung kalian imam. Angger iso menangi rukuk bareng imam niku Fatihah di tangguh. Ning nek rakaat kedua ana wong sing salate alon-alon at-tahiyatul urung rampung ditutuk lho nganti assalamualaikum ya nabi ya imame wis ngadeg. Niki pun mboten masbuk. Jenengan nderek ngadeg lagi tekan iya kana butu kok imame rukuk. Ada dua pilihan. Nutukno salate dhewe berarti pisah saka jamaah. Imam jeneng terlalu tenan. Cuma petira karuan ya. Aku lagi urung lagi ya kan abut wis. Angger iki selalu nek niki selalu niki. Mboten kala-kala niki selalu. Engko rakaat ketiga ya ngono neh. Aku lagi tekan ya kan abut kono wis. Rukuk maneh. Sebabe apa? Nalika Imam Fatihah aku ngrungokno bareng kono maca surat-surate cekak banget. aku lagi tekan ya kan abu itu kon wis rukuk. Niki pun jeneng niki pun anu ada dua pilihan. Nek kepengin terus ya langsung melok rukuk ning rakaatmu urung diitung. Nek sing pertama mau pun diitung. Sing pertama mau pun diitung. Ning untuk yang kedua nek ngono nek niku nek jenengan melok rukuk imam Fatihah urung rampung berarti rakaat jenengan dereng diitung. Lanjur piye Pak Bukhari? Nek jenengan neruske Fatihah dhewe salate bener ning kelangan jamaah. Ganjaran jamaah ilang. Pada rakaat kedua nggih. Rakaat ketiga ngono neh Pak. Ya padha wae dipilih jenengan mau ikut imam melok ruko berarti sampean kelangan urung maca Fatihah genep berarti rakaatmu urung diitung neh. Iku utang loro to. Maghrib wis utang loro iki. Engko berarti imame salam sampean nambahi rong rakaat. Nek dijumlah dadi 5. Nek kepengen enteng nggih mufarokoh. Mufarokoh itu memisahkan diri dari jamaah. Wis aku ra iso aku nek makmum karo imam sing ngono cepet ra iso wis kapok aku wis. Wis tak terusno dhewe dadi teruske dhewe. Iya kan aku dua iya kan ustaz kono do rukuk wis karepmu kono. Jadi ada dua pilihan, melanjutkan salatnya sendiri tapi kehilangan jamaah atau ikuti makmum tapi rakaatnya belum dihitung. Ini perlu senajan sing takon bapak iki kabeh liyane kan nyatane kabeh durang ngerti bapak. Wong kula ling ngerti niku nggih, masalahe jlimet takon kalih guru kula nek ngeten pripun Pak, nek ngeten pripun. Ya alhamdulillah. Niku mau sing mriki wae, Rien. Ngriyen. Niki Rien sing takon. Niki Rien. Niki sing adem mau. Monggo, monggo. Nggih, nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kabur pianto desa Pak Yai, ikan terus ke pianto desa menang, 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 menang,
ingkang dados kiye penasaranipun saged patuh niku menawi wonten tiyang pejah satri ngoten niku ingkang ngurusi badan mudin niku lama niku pedah napa nggih sing ngurusi dhuwit napa nggih mudin niku wau akhiripun akhiripun perenang batalaken niku nak dipun disanjangi kalih Pak Kiai niku malah dados yang ngebatal ngoten lha niku terus pundi napa nggih sing batal niku napa nggih sing mati napa nggih sing gesang niku wau ya kabeh kalih menawi mangke sampun didon nggih menika badal salati ya niku diatur dosa niku kan dipun dekekan rendu niku ngeten mangke nek diatur niku iki sikile sing cara pantes iki sing mlaku niku sing sikile dhisik malah nek sirahe dhisik niku ngoten niku dadoske penasaran niku dadoske mekaten nyuwun keterangan niku matur nuwun assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing paling sae sing upakara mayit wedok nggih wong wedok. Sing upakara mayit lanang nggih wong lanang. Mula kaur kesra desa kuwi perlu duwe pembantu wedok. Nek teng Semarang niku meh pun umum. Dadi enten carane mudin ngoten, mudin lanang, mudin wedok. Ora ngono, mudin kok iso seneng-senenge ngedusi wong wedok lho. Arep ora batal ya sur rasane. Mula wis rasa takokno pripun-pripun niku pancen langkung sae wedok timbangane lanang. Nek teng kota pun kathah umum ana pembantu mudin wedok niku. Arepa piye-piye, arepa mayit wong jenenge wedok. Nggih tetep mboten sae kangge wong lanang. Nah, soal batal wong mati pun mboten mukalaf. Pun mboten mukalaf. Ning kan wong lanang ku nggih tetep ngupakara mayit lanang wedok ngupakara. Kejaba nek wis darurat rot kepeksa nganggo kaos tangan. Nggih, nganggo kaos tangan. Jadi ini ditambahi kaos tangan ditambahi mari kacamata ireng. Nggih, enggak monggo pertanyaan. Napa? Assalamualaikum. Cek. Ini tunggal apa? Melampai. Melampai mayit niku mboten diatur. Nek madhepe mayit niku nalika tesih nenggo dicalati niku diatur. Nalika mayit dereng dipun berangkataken tesih wonten dalem menika usahaken madhep kiblat. Bisane madhep kiblat nggih menika mayite diujurna ngalor rada miring sidik, sikile rada miring ngulon, sirahe rada miring ngetan, diiringke. Lah nek mayit nang omah diiringke ya. Payah, ya dikake gelu to. Nung ya rekoso, nek ora pengen ra rekoso, sikile mayit do kok ana kulon, sirahe nang ngetan rada digeser ngidul sidik, dibantali. Dadi mayit niku ora diujurke ngalor ngidul. Ning diujurke ngetan ngulon ngeblat, orang ngetan ngulon ning ngeblat sirahe dibantali sithik ben mirsani keblat. Niku sunate ngoten niku. Lah nek arep disalati mergo hubungane kalih wong salat madhep keblat nembe diujurke ngalor. Nek pun teng kuburan janjane mboten mujur ngalor kok sing bener niku. Madhep keblat, mayit iki janjane sing bener kongkon madhep kiblat diadepno kiblat dadi ora mujur ngalor berarti mujure ngalor rada miring. Sikile ditarik ngulon, sirahe ditarik ngetan sing go madhep kiblat. Mula nek panjenengan pirsa kados teng Rembang kene kiai-kiai kuburane kiai niku nembe mlebet kuburan pun ditulisi arah kiblat. Dadi kuburane ditulisi arah kiblat itu mana perlune wong mendem mayit kuwi ora patoke sing di oh nek kene kan biasane patoke kurang-kurangan.
patoke mbok urus mayite ora. Sing bener mayite sing dikenggen madhep kiblat. Lah nek soal mlaku mboten diatur dening agama. Arep mbok sikilno sik ya karmu, sirah dek ya karmu, dilakokno malang ya ora apa-apa. Lho nek mboten enten larangan kan mboten. Lah nggih niku mboten diatur. Nggih mboten diatur. Mboten diatur. Ning pancene nek aku pamane isih urip ngene iki mbok gotong sirahku dhisik ya gak penak. Padha karo numpak sepur madhep ngguri ngono kae. Nggih, enake pancen sikile teng ngarep. Niku dibayangake kaya wong isih urip dadi enak sikile nang ngarep. Lah nek sing perlu kula elingke malah niki janjane miring mayit niku beda kali ngiring nganten. Nek ngiring nganten niku pengiringe kathah teng wingking, ngantene teng arep. Lah nek ngiring mayit sing kathah ngiring teng ajeng, mayite teng wingking. Masalahe nek mayit niku wedi ngadepi kubur sing medeni, mula sing ngiringi nang arep. Ngeterke sekaligus boleh edalan. Nah. Lah nek nganten ora sah mbok cerna mlayu dhewe kok. Mulane sing ngiring nganten teng wingking nek ngiring mayit teng ngajeng iki janjane sing perlu nek soal sikile ngarep apa sikile ngguri mboten enten perintah mboten enten larangan. Ngene nggih, pancen enake sikil dhisik nggih. Ah, monggo. Paling desa saja ya, masalah hubungan dengan itu tidak ada ayatnya berhenti, tapi kok katanya namanya pendek, ini kan seperti wairil maghrubi alaihim walaubolin, itu diperbolehkan pada ini. Oke. Nomor dua ya, saya sebagai pengrumah jenazah di sini, dua kantor sari. Oke. Yang sebagian itu yang RW 3 itu yang mendengar itu anu ibu-ibu yang rumah saya buatkan itu kapan ibu-ibu, tapi yang dari sini itu saya semua katanya dulu terus wah buat apa urus itu bupati sing mau diusir sing ngosoki lah saya nyata ya saya itu darurat jadi dah itu diperbolehkan pada ini darurat upamane mboten jenengan dusi kira-kira wong sak desa ora ono sing ngedusi enggak pasrah mboten kok pasrah ya kudu dianakno. Darurat kuwi nek ra dilakoni mati lah kuwi darurat. Niku mboten darurat. Nggih diusahake. Nggih nek pancen peksane peksa wong wedok ora ana sing iso blas, ora ana sing gelem diwarai lan ora gelem nyadari nggih kepeksane ngangge kaos tangan niku wae. Ning ampun kedangon mboten sae. Ampun kedangan, pokoknya usahakan ada pembantu mudin perempuan itu. Nggih. Sing apa mana sih pertakone bisimu? Kenapa? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Dadi napas. Kula aturi pirsa nek cara tiyang ahli qiraah. Maca Fatihah niku sing sae nek wayahe mandek-mandek, nek wayahe terus-terus niku janjane sing bener bismillahirrahmanirrahim mandek. Alhamdulillahirabbil alamin mandek. Arrahmanirrahim mandek. Malik yaumiddin mandek. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mandek. Ihdinas siratal mustaqim mandek. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nek mboten kuat kenging ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ning nek ghairil maghdubi 'alaihim waladzalin niku medhot tanafus niku nek cara ngali gerah mboten kenging
ning panjenengan ojo kesusu ndakwa nek kuwi pedhot. Mergo antarané mem mati ketemu wawu niku idhare idhar sing top niku. Nggih, idhar sawe niku top tenan niku. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad. Dadi oleh ngindharke niku tenanan. Nggih. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mboten tanafus, mboten bernapas, namung oleh mergo mati ketemu wau niku wau. Mulai aja ndak wose nek perlu takoni kowe mau ambekan ora. Anten mali pertanyaan? Monggo, monggo Pak. Di mata luar Pak ini. Sebagian ulama ketika akan pilih surat Al-Isra itu adalah kata lain dari Israel berkaitan dengan tadi yang disampaikan oleh Pak Kiai kaitannya dengan Bani Israel. Jika itu benar, kira-kira hikmah dibalik dari pencantuman surat Al-Isra yang merupakan kata lain dari Israel itu apa? Karena memang kalau dilihat dari isinya juga lebih banyak menceritakan tentang Bani Israel. Kira-kira apakah sama dengan surat An-Nisa? Karena kalau An-Nisa itu menegaskan bilik Islam itu mengangkat derajat wanita dan menepis anggapan orang-orang gender yang menyatakan bahwa Islam itu meremehkan wanita. Sehingga dengan adanya surat An-Nisa itu menegaskan bahwa Islam itu membela wanita dan mengangkat derajat mereka. Nah, kira-kira hikmah dibalik tadi ada penyantuman surat Al-Isra yang merupakan bagian dari kata lain dari Israel itu apa? Namanya memang dua. Bukan Isra singkatan dari Israel, bukan. Isra dari kata asra yusri isra'an. Artinya menjalankan. Fi'il madinya asra, ngelakoake. Yusri isra'an. Jadi itu masdar dari asra yusri. Jadi bukan Isra ketoke karek nambahi il, mboten. Itu bukan singkatan daripada, tapi namanya memang dua. Jadi surat Isra itu punya nama, satu namanya surat Bani Israel, satu namanya surat Al-Isra. Seperti Al-Mumtahinah, itu punya nama tiga. Satu Al-Mumtahinah, dua Al-Mumtahanah, dan yang ketiga Al-Imtihan. Seperti Al-Fatihah punya nama lebih dari 30. Ada Al-Kafiyah, ada Asy-Syafi'iyah, ada Al-Wafiyah, ada macam-macam niku ingkang pun nate kula terangke. Jadi bukan Isra singkatan dari Il, bukan. Tapi memang punya nama surat Bani Israel boleh, surat Isra boleh. Jadi bukan Isra singkatan dari Israel, tapi memang punya nama dua. Mengapa diberi nama Al-Isra? Karena menceritakan tentang awalnya Subhanalladzi asra. Mengapa diberi nama surat Bani Israel? Memang banyak cerita Bani Israel yang ada di situ. Ya. Wonten malih pertanyaan? Monggo. Terima kasih. Kami akan nambah satu pertanyaan. Sebagaimana diketahui, lafal Allah Alif Lam Lam Ka. Ini kebanyakan mungkin di antara kita yang hadir di sini banyak yang membaca Allah. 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 Tidak ada huruf apa. Tapi kebanyakan juga pembacanya Allah, tidak Allah. Nah, ini salah kaprah apa salah beneran? Apakah ada dalilnya barangkali yang membolehkan dari Allah menjadi Allah? Kalau kita melihat acara-acara di TV dari kecil-kecil itu sudah sangat fasih sekali dengan membaca Allah. Bahkan ada pernah saya melihat itu ada seorang anak yang memprotes orang tuanya karena membaca Allah. Padahal anak yang sudah menerima pelajaran dari gurunya Allah. Mohon. Nggih, mboten leres. Sing leres Allah. Lah kok muni Allah ya salah. Maca cilik iso mergo wis latihan.
Wong tua kok ora iso mergo ora gelem latihan. Mboten mawon nggih, panjenengan salah nggih salah. Mboten niku tok. Jakarta niku salah kabeh. Asyhadu alhamdu. Ora ana alhamdu iki ora ana. Asyhadu iki ora ana. Jakarta asyhadu alla ilaha illallah asyhadu. Ujajane salah itu kandhane ya ngeyel. Ora ana bahasa Arab kok du iki ora ana. Oh, panjang cilik mula aku ya du. Malah nek zal dadi z. Nek jamane mbiyen zal dadi d karo z. Dia ala zina nule maca alat zina. Kok alat zina ini alat zinane sapa aku ngono. Ngoten niku salah nggih salah, Allah niku salah. Kok salah sebab mergo ora latihan utawa sing marai ora iso pas. Nek le marai pas niku gampang janjane muni Allah niku. Nalika tekan al niku angger ilate dicepit antarane untu ngisor dhuwur mesti bener e. Allah oh mesti bener e. Nek ora dicepit al nggih. Iki ora dicepit tangi Allah mesti bener e. Dengan templeke al tekan al ngaten lajeng digemborke Allah niku mesti bener e angger ilate antarane untu loro Allah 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 Allah. Nek ora didokokna antarane untu loro ya Allah. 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 Gusti Allah. Lah terus kepengin diapik-apikna malah Allah. Lah niku nggih salah. Nek Allah malah bener. Mergo asline panjen Allah. Diwaca tafkhim gedhekno asmane Gusti Allah. Diwaca gede Allah. Nek iso. Nek ra iso balik lah. Nek angel ya tetep lah. Contohnya bismillah. Ora bismillah. Mergo kangelan muni bismillahirrahmanirrahim. Muni ku angel. Alhamdulillah. Ora alhamdulillah. Mergo angel bar i'o. Ini ku angel. Alhamdulillah. Kalau bisa ya Allah. Kalau enggak bisa Allah itu sudah betul. Nek Allah salah. Eh? Nggih, mboten salah kaprah panjen salah ngoten mawon. Monggo niko, monggo Pak. Satu ingin bertanya, satu bagi makmum masbuk itu setelah melengkapi rokaat yang ketinggalan itu membaca tasyahud lagi apa tiga? Sebab pada kiai yang mengajarkan tidak usah membaca karena tahiyat itu sudah dibaca pada rakaat terakhir dari imam. Sedangkan kita makmum harus mengikuti gerak imam. Yang kedua, kalau misalnya imam itu sudah diperingatkan kadang lagi keliru mestinya duduk takiat dia berdiri sudah subhanallah dia bergaju saja ngajak umpamanya ngayel bagaimana Pak, apa harus diikuti apa tidak? Ya ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ada yang bergaju ngeten nggih. Nek panjenengan makmum mlebet teng salat rakaat yang kedua. Kula rakaat pertama, imame rakaat ke kedua. Nalika imame pinara rakaat kedua tahiyat awal, kula kan mboten gadahi kewajiban tahiyat, mboten nenten kesunatan tahiyat. Wong kula nembe rakaat pertama ning gandeng makmum kula nggih melok tahiyat, tahiyate krana melok imam. Mungkin nek pun rakaat ingkang kaping kalih kangge kula ketiga bagi imam piyambake tahiyat akhir, kula nggih melok tahiyat. Ning tahiyat kula niku tahiyat sunat, tahiyat awal. Lah
melok imam panjen madin panjen imame takiyat. Mangke nek pun bar imame salam kula neruske rakaat, kula nggadahi kewajiban takiyat piyambak. Dados nggih tetep takiyat. Ora kok lungguh terus langsung salam, lha kok ora takiyat kowe wis dipek imam mau. Mboten, kita tetep ada kewajiban takiyat sendiri, takiyatnya diri sendiri bukan yang tadi kan melok. Nggih, mboten wajib sing mau melok. Enten malih pertanyaan yang kedua masalah begajul. Ana imam salah. Wayahe takiyat dadak ngadeg. Niku nek dielingke subhanallah imame tetep ngadeg. Ngeyel. Niki kita ikut apa enggak masalahnya itu wajib apa enggak? Takiyat awal itu tidak wajib. Bagi imam kalau sudah diingatkan tetap berdiri, dia hanya kehilangan sunat. Nek panjenengan mboten melok ngadeg kehilangan wajib. Sebab manut imam niku wajib. Jadi nek imame ora takiyat awal langsung ngadeg kehilangan sunat. Nek jenengan mboten melok ngadeg kehilangan wajib. Ya melok ngadeg. Lah engko kan sujud sawi melok sujud sawi. Paham nggih? Nek jenengan mboten tumut, kok mboten niat mufarokoh, batal. Imame wis ngadeg, apa imame tak elekke kon takiyat mo? Aku ya tetep takiyat to yo. Soale buku pesalatan munine kon takiyat awal lho. Terus takiyat. Imame ora mbok eloki salah kok dieloki ngono nggih. Gayane ngono. Wong salah kok dieloki. Ora ditimbang salahe ninggal sunat, nek aku ora melok ninggal wajib ngono masalah. Dadi melok. Lah nek terusno ora niat pisah dari jamaah atau mufarokoh bahasa Arab niku nggih batal malan. Takiyat dhewe imame ngadeg. Nanti rukuk tetep lah niku dadi di sini kita memang harus tahu fikih panjenengan tamu riku niku kudu ngerti ndi sing wajib ndi sing sunat. Padane ngeten. Salat Idul Fitri utawa Idul Adha niku ngangge takbir. Biasanya nek rakaat pertama imam ralali takbir ping 7 niku. Ning rakaat sing kedua niku sering imame lali takbir ping 5 niku. Nggih, sering Allahu Akbar. Niki pun ngadeg lali takbir sing 5 langsung bismillahirrahmanirrahim. Ora usah dilekke. Lah dereng takbir, soalnya wis mlebu nang wajib. Takbire mau sunat, Fatihae wajib, ora kena bali nang mbok elekke mbok kon la apa. Nggih kula kan takbir, berarti ninggal wajib nglakoni sunat kuwi sing marai batal. Nek wis kadung Fatihah ora usah dilingke. Nek imame balik malah batal soalnya wis nglakoni wajib ninggal sunat. La yutrakul wajibu illa liwajibin. Ora kena barang wajib ditinggal kejaba kanggo nglakoni wajib. Lah kuwi lak wajib ditinggal kanggo nglakoni sunat. Lah iki wis pokoke lah piye wis kadung ya ora ya wis terus. Ning nate enten iki. Bareng lali rak takbir maca Fatihah kali surat lajeng rukuk kelingan. Akhirnya balik ngadeg malih takbir malih. Lah ora kaya salat grahana. Enten niku nganti kula pas pengajian buka tanya jawab niku ditakokke. Lah aku ora ngerti to. Jebule ana tenan sing ngono kuwi. Dados anu nggih kados panjenengan wau nek dielingke ra gelem nggih pun melok mawon. Nek pancen isih gelem melok jamaah, nek ora yo misah. Misah niku niat mufarokoh. Paham Pak nggih? Sing pun kalih pun. Pun nggih. Anten malih. Kok ibu-ibu ra ono sing takon to ya? Ah, itu. Mengke riyen ibu-ibu riyen. Lanang terus itu. Monggo. Langsung pertanyaan pada pertemuan yang telah lalu Pak Kiai menjelaskan bahwa arwahnya orang-orang yang soleh dimuliakan oleh Allah diangkat, sedangkan
arwahnya orang-orang yang jahat dibiarkan. Terus logikanya gimana dengan ajaran Nabi bahwa kalau kita lewat kuburan saja dianjurkan bersalam. Terus kita juga senang untuk berziarah ke para aulia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sak derengipun kula jawab perlu kula aturaken, alam kubur niku alam barzah. Napa? Maknane barzah niku emper. Sing dikarepke emper ya kuwi empere akhirat. Dadi alam kubur kuwi setengah donya, setengah akhirat. Dunya tok ya ora wong nyatane ana sing gawe. Nate Nabi liwat kuburan. Krungu swara tangis. Kanjeng Nabi takon, "Kowe ngerti swara apa kuwi sahabat?" Allahu wa rasuluhu alam bener ngertos. Kuwi swarane wong disiksa nang alam kubur janjane, siksa kubur kuwi ora iso dirungokke wong nang donya. Ning kala-kala Gusti Allah ngetokno. Kowe ngerti sebabe disiksa mboten? Sing siji kuwi disiksa merga tukang adu-adu. Sing siji disiksa merga gawene nek nguyuh ora direksa. Wadeg nyiprat-nyiprat ora ditutupi. Templekno ban ser. Cinta kadang ada tak pepet ngeban kuwi nguyuhe sopir ngono. Nek liyane sopir ra kena. Tenan dieling-eling kowe. Nek sampean dudu sopir aja nguyuh nang ban. Nek sopir bedane karo ora, Pak. Nek sopir ki ngerti kapan mlakune mobil, kapan mandheke mobil. Dadi ndeke pengen nguyuh mandek, nguyuh ser, bar nguyuh munggah nek. Nek sampean penumpang nek melok nguyuh ki nek mobile mlaku ngono jur piye. Tak ngantur nang tengah dalan ini. Jadi berarti kui ngalam kui ketok ya ngalam gaib. Kanjeng Nabi dawuh pekno papah kurma. Kae nggih dipecok loro sing siji tancepno nang kuburane wong sing tukang adu-adu, sing siji tancepno nang nggone kuburane wong sing tukang nguyuh ora direksa. Kanjeng Nabi ngendika dientengno siksane selagi durung garing godhonge. Dan ini nuduhnya ngalam kubur ini ngalam setengah akhirat, setengah dunia. Mula jangan dibayangkan sepenuhnya dunia, jangan sepenuhnya akhirat. Ini ada tembung wong-wong apik nalika mati nyawane isih nang kuburan selama satu minggu. Ini wis kuwi munggah mendhuwur. Ana sing gandane harum, para malaikat padha wah iki ana roh ambune wangi banget. Lajeng ditampa tengene mriku, didokoke tengene gudang nyawa teng empere swarga. Nampa nikmat teng mriku. Nggih kumpul kalih kiai-kiyaine anggen dina kumpulan pokoke nggih teng dadi kiai niku nggih dirubung umate teng mriku nggih dirubung teng mriku nggih dirubung. Dadi mboten donya tok teng mriku ngoten. Lah ana nyawa sing diunggahke ambune buadeg para malaikat, wah ambune wong ngene iki sapa to? Akhire mboten ditampa didunke bali tembu. Lah pertanyaane, lah nek ana wong kok cilik kubur kok kongen uluk salam. Kongen donga. Lah kuwi jare wong sing apik-apik nyawane ora nang kono, nyawane nang dhuwur. Nang dhuwur. Niku kula baleni setengah donya setengah akhirat. Nek panjenengan uluk salam tengene kuburan disampaikan dening malaikat. Ana hadis sing nyatake nek panjenengan tilik kuburan upamane kuburane pisan kula Pak Kiai Musyafa. Nggih. Almarhum almaghfur lah. Niku kula tilik ngerti wah iki pisanku tilik. Ngertos. Nggih. Ngertos didongake nggih ngertos. Dadi napa menika? Ada sambung. Mboten berarti full donya nek sing nang gone kuburan kuwi sing elek tok mboten. Nek sing elek disiksa terus teng kene alam kubur. Ning disiksa nggih mboten mireng wong alame setengah akhirat setengah donya. Ning kala-kala diketokke Gusti Allah.
Nanti zaman Ibnu Abbas niku enten tiyang ngeduk kuburan. Arep nggo mendem wong mati. Niku enten ulane gedhe. Ula gedhe banget niku. Bareng ngoten ora wani terus diuruki malih, ngeduk malih teng nggon liya. Enten malih ulane gedhe malih. Terus diuruki pindah malih. Enten ulane maneh, akhirnya lapor kalian Abdullah bin Abbas. Nalika semanten pun dadi kiai sepuh. Niku ponakane Nabi. Iki misanane Nabi niku. Putrane Sayyidina Abbas. Lajeng tiang-tiang sami tanglet teng kene Kiai Abdullah Abbas. Niki pripun niki angger ngeduk kuburan kok enten ulane gedhe pun ping 3 enten ulane terus ngendikane Sayyidina Abdullah bin Abbas napa? Upamane sak donya iki mbok kedhuk mbok nggo ngubur wong kuwi ya ana ulane kabeh. Wong kuwi pancen siksane Gusti Allah sing diketokno, janjane alam gaib ning diketokno. Dadi gandeng niku alam gaib mula mbok jangan dibayangkan seperti yang sepenuhnya wonge nang kono utawa wonge ora nang kono. Nggih. Dadi sing jelas bahwa orang yang jelek amalnya itu ndak boleh bertempat di alam arwah yang baik di emperi swargo. Niku tetep dibalekke teng bumi disiksa. Lah nek wong apik-apik didokokno nang arwah kono, ning nek panjenengan tilik nggih ngerti. Nggih, wong ngalami ngalam setengah gaib, setengah donya. Niku jawaban kula, Bu nggih. Nggih. Niku sing dipundi? Anten yang jalur takon sing kula matur mangkene ibu riyen. Oh nika nggih, monggo. Nggih. Terakhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini persoalan dumateng Pak Kyai masalah tasih masalah salat intenipun penting. Salat menika ketepun kan jeneng. Wonten bagi-bagi dipunterangaken nek boten saged jumeneng pinarak. Menawi pinarak kadosipun praktek-praktekipun sami ngertos Pak Kyai. Nah, menawi boten saged pinarak mutajian au mustalian ya menika praktekipun menawi salat yang turun miring ngalih napa lumah-lumah nika nyuwun panjenengan kados bukti praktekipun. Praktek napa sing turun? Sing turun. Nggih. Praktek salat turun. Nggih. Aku dikon turun iki. Bedap nggih, Pak. Salat turun niku praktekke miring nengen. Sikile rada sirahe teng lor rada ngetan, sikile teng kidul rada ngulon. Dadi miring dadi madhep kiblat. Nek iso lanjur bae piye wong miring ngono ya saisane. Takbire ya saisane. Rukuke sangger ngono. Umpamane jenenge ra iso. Lah nek ora iso miring mlumah. Mlumah ya sedrakep nek mlumah pripun? Sikile nang kulon. Rada ngalor, sirahe nang etan rada ngidul dadi ngeblat. Syukur sirahe dibantali sithik dadi bener-bener madhep kiblat. Nek salat ya Allahu Akbar sedhakep. Lah nek rukuk yo ngene ngono wae. Subhanarabbiyal azim wa bihamdihi subhanarabbiyal azim. Amin Allah liman hamda. Sujud e. Ya ngono e padha karo rukuke. Wong isane ngono kok. Ora samplengker. Malah lara kok. Niku mong paribasane ra iso isane mung kedhep nggih kedhep. Dadi isane mung kedhep nggih. Rukuke ya kedhep, sujude ya kedhep, ngangkat tangane ya kedhep. Lah nek wis ra iso kedhep disalati. Jadi prakteknya gak namung biasa mawon turun nengen, miring nengen,
sirahe teng ler mangetan cidik ikile teng kidul ngulon cidik madhep kiblat nggih sak isane nek ora iso mlumah pancen angel nek miring niku biasane mlumah nek prima aja lali sikile teng kulon rada ngalor sirahe teng ngetan rada kidul dadi bener-bener madhep kiblat. Lah rukuke karo sujude ya padha wong. Wong pancen ora iso. Nggih. Amun paham nggih? Nggih, kula kinten cekap niki pun siang. Nggih, mugi-mugi wonten wonten manfaate. Ingkang badhe dugi menika ketingalipun tanggal 1 hari tahun baru, jadi tetap Ahad yang ke-2. Dene topike napa mangke dirembak kalih panitia, nek ana sing usul diusulke teng panitia. Kula nyuwun ingkang badhe tuku ngrembak masalah niki. Mangke kersane diseleksi kalih panitia. Biasane nek panitiane mboten enten usul nggih kula damel piyambak. Topiknya apa kula damel piyambak. Nggih. Masalah wau, masalah anu wong nguyuh sing nguyuh ora di napa masalah nguyuh ora ditutup niki kula mbon nulis mbok menawi mengke enten sing ngersakake hadis-hadise mbon kula tulis. Kanjeng Nabi ndawuhi sahabat supados napa nanem nancepaken napa papah kurma niku pun kula serat judule amalan orang mati hidup yang bermanfaat untuk orang mati ning niki lampiran judul sing arepe mengenal tradisi haul di kalangan santri nggo kula serahke panitia mungkin enjing niki enten hadis sing khusus mengenai napa mengenai anu ngamali wong urip sing manfaat kangge wong wong mati. Kula kinten cekap semantem nenten kirang punjenengan ngapunten monggo ndonga nyuwun dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kula panjenengan tambah ngilmu terus lan tambah ngamalipun sehingga husnul khotimah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu ta'ala wa sadatina asyrafil rasul ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma bi barakatil fatihatil mu'azzamati wa sabil mathani sabbit aqdamana wa aqdama auladina 'ala al-iman wal islam 'ala tariqati ahli sunnati wal jamaah bi qiyadati ulama'ina wa zu'ama'ina bi jamiyati nahdlatil ulama. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna jtinabah. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana innaka 'ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Cukup semanten nenten kerangipun nyuwun ngapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.